Bis mlaku. Bis mlaku nek iki kok Surabaya ning Tulungagung Pak kok. Iki tenan. Kombraan. Lah kombraan akhire teko papar. Teko Ngadiluwih. Nggih. Teko Ngadiluwih kok nangis nek bocah. Bocah cilik iki. Nangis nek. Mimi. Sampeyan ora kebrebeken ngono ya? Aku semeneng ae, aku perkara suarane bayi ra masalah. Sing penting nyawang ibu iki sementing aku semeneng. Sido apa ora ngono. Sido apa ora kok. Mimi lho kok anake pangan nangis ae. Kok, Mimi. Mimi tak wene om lho ngono. Tapi wong kuwi arep mudhun ngendi? Tulung anu durenan. Aku ngene oke aku ngono. Lah sampean mudhun ndi? Aku mudhun Tulungagung. Akhire aku tak tutne ya mudhun durenan kuwi mau wae kok. Mergo ngetun iki mang. Ngetun aku akhire mudhun, wonge mudhun to. Dek iya, dek mudhun, aku akhire ya mudhun. Lah nyapa kok tak mudhun? jawe lah akhire. Anu ngapunten, sida diwehne lho mboten akhire. Lah kok dek nyauri, diwehne matamu. Lah wong kowe iki ngeden-ngedeni anake. Aku sekandunge.